Suta Dharma kerja bareng Obai Studio HD RS Audio masyarakat kena kedik kanggo Angpion Singbe senang bontot kanggo apa sih kanggo bos polis bos Beotrans kanggo bapak wata kanggo panitia lanangan panitia wadon kedik gol pengantin anyar ini pengantin anyar gonta ganti pasangan duduk berarti kakang lanang lumayan tobat pengen duwe wong wadon beli asal bisa kelon tapi eman anak walon sing sugi wis dialami beli eman sing rangda wis ambak luka orang mangan tadi pengen nuru kaya apa dapur sumur kasur bisa coba baca mana suratnya dot kanggo bapak siapa jakana bapak siapa narane mana narane kanggo panitia lanangan panitia wadon keduk masyarakat kene gede kanggo Bapak Sukari Obai Studio hadir. Oh jalan tamu tot ditekani tot. Ajak eyeng. Tot sil. Karo sampai. Karo wis sugi setara ati yen mama soli ganti. Buyut lancip dalan buyut lancip Bapak Sukari sayangku tobat Bapak Sukari dalan Buyut lancip ganti pasangan duduk perhatikan kang lanang lumayan pengen duwe wong wadon beli asal bisa kelon tapi emang anak walon ngoprot sungki wis di alami ra emang si randa wis ambang sing kawan ake jaluk kami dadi pengen durung kaya apa dapur sumur kasur bisa panitia wadon semoga terhibur bareng sandiwara Suta Dharma kerja bareng Obai Studio RS Audio Eva Audio Real Audio kanggo bos Beotrans kanggo ayam kita kanggo buka di sini ning Hongkong ayak kanggo bos Buddha Sanga arehan karo wong sugi selara
sogok, krik krik krik, sogok, tak sogok, tak sogok, krik krik krik, tak sogok, aduh, wong ayu, mama serindu, rasa pengen ketemu. Bapak Sukari, Mimi Bapak Sukari, Ipa, Ibu Ipi Sidwe Oman, Mimi Ipa, Ibu Ipi Sidwe Oman, Kegoda Mimi rindu, pengen jage, bareng mangkat nikbang ulu, ayam Barengan bos Bunda Sanga. barengan. Siapa? Yayules, Yayules, Yayules. Gonta ganti pasangan, duduk berarti manas lumayanan. Pengen duwe wong wadon, beli asal bisa kelon, tapi emang anak Yayulis, wadon. Yayulis, Yayulis. Sing suki wis dialami bekatan, sing rendah wis ambak, sing prawan akeh jalukan, Limangan, dan pengen nurung kayak apa, dapur sumur kasur bisa. Sutradharma Nok, ini musisi muda. Ibu Ipi. Oh, baik. Bapak cek angoprot. Gue apa no? Gue Oman. Matir kisun. Ayo bapak Gue warga. Oman, gue Oman. Anggo arehan minang kasih gue Buddha Sanga. Yo. Sogok, sogok. Krik krik krik. Sogok, sogok. Krik krik krik. Sogok, sogok. Krik krik krik. Sogok, sogok. Rawang sugi. Sarong sugi. Lara hati. Tobat. Iyan mamas soli ganti. Wange ayu. Uange ayu. Ragam muyu. Tobat. Iyan mesem kaya yuyu. Sogok, putra siun. Sogok. Pengen nyogok. Pengen nyogok. Kakang rindu rasa pengen ketemu. Iya. Goda rindu, kepengen jage bareng mangkat ning penghulu. Bahagia bebarengan. Karong. Di pasangan dundu perhatikan, Alah, coba. kang lanang lumayan. Pengen duwe wong wadon, beli asal bisa kelon, tapi eman anak krik-krikan. Sing sugi wis dialami Berkata. sing rendah wis ambak, sing prawan akeh jalukan, Limangan. dan pengen nuru kaya apa, dapur sumur bisa. Alhamdulillah, priwe Pak.